Assalamualaikum. Asmane Bapak sinten? Napa? Jenengan? Pak Farto. Pak Farto. Semerap makame Mbak sinten kok Mbak Kawi? Nggih. Oh. Napane desa mriki Pak biyen? Oh niku tepung dene mriki desa mriki biyen. Desa Jatirejo niki nggih. Semerap sejarah ya Pak niku Pak. Mbah niku. Niku Bapak Mbak kula biyen niku nggih. Yang sing pertama itu mriki kados pepundene Mbak Kawi namine. Nggih nggih. Nggih ngoten tok niku. Aduh. Diceritane kaya pepundene tiyang warga mriki. Anu, kula masa. Oh, nggih nggih. Nggih. Tasik bertahan mriki to, Pak? Napa? Tasik bertahan mriki. Nggih. Sampeyan anu ibadah pun. Niki pan pun dikepung niki, Pak. Mungkin tembok niku dekat lawang. Oh, mangke disukani lawang. Lawang saking mriki. Oh.